Jenengku Hena Aulia, teko kelas 9A SMP Negeri 28 Semarang. Ning kene aku arep nyontohake maca geguritan Gaggrag Anyar. Rungokno ya. Temane pahlawan. Pahlawan. Slirahmu dadi dalan kemerdekaan. Tadah awak ora wedi marang kematian. Nyawamu kanggo pondasine kebebasan, kanggo rakyat saking cengkramane penindasan. Pahlawan, awan bengi nantang maut, ngalawan misil-misil kang semrawut. Kabeh lawan koe ajak gelut, rak peduli najan awak padha benjut. Pahlawan, semangatmu koyok geni, ngobong kabeh pasukane kompeni, kanggo jaga lemah kang ditresnani. Indonesia merdeka, Indonesia dihormati. 17 Agustus tahun 45. Apa sing diimpikke dadi nyata. Saiki Indonesia wis merdeka. Pahlawan, perjuanganmu ora sia-sia. Indonesia merdeka, kabeh mergo perjuanganmu. Pahlawanku. Wis samono wae anggonku nyontohake maca geguritan Gaggrag Anyar. Aja lali like and subscribe ning ngisor iki ya. Matur suwun.